Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya lur, kabare sing nang desa-desa kono, sing nang luar negeri, sing nang kutha-kutha, muga-muga rezekine do lancar, diparingi sehat bagas waras. Ki omong berbagi ya lur ya. Nang desa iki ya gaweane iki ya ngene iki lur. Iki jenenge nyorok nang sawah. Nek nang kutha mbuh piye gaweane, ana sing nang kantor-kantor kuwi lur. Durung tau ngrasakne. Gawean nang kantor iki ora tambah mumet ya kan. Nang sawah iki lho ngene iki jenenge diwaderi lur. Diwaderi rono. Oh. Jadi kaya galengan ning cilik banget lur. Tur nang kene iki ta lur. Pinggir-pinggir galengan ngene iki kok ceme. Ceme tok lur. Kena nggo sampean lur. Umur 40 dina wis Allah. Engko panene sorong dina pisan. Regane iki ya lumayan lur. Nek pas larang sekilo ya 4.000 karek ngepengke. Misal sak galengane entuke lawe kilo ya selawe ping 4.000. Penak ta lur. Nah, sing ra kenek ngene iki to lur. Tidak-idakane lur. Sukete. Aja parine. Mane-mane parine. Ngene iki lur. Nyambut gaene ya kudu ikhlas lur, sing penting ikhlas, halal, ati seneng, ayem. Muga kono ya do ayem kabeh lur. Sing merantau apa sing nang sawah apa sing nang ngendi ya kantoran ya ayem kabeh, rezeki lancar. Wis ya lur ya. Muga-muga sing matur nuwun sing wis ndelok video iki ya muga-muga digampangke urusane donya akhirat, dipun paringi sehat waras bagas waras. Wis pokoke angel ra ngomongane lur. Muga-muga dikai sing apik-apik karo Gusti Allah ngono lur. Wis ya lur ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.